do mulai kabeh. Nah, wah malah karipan gedene gogoro nyuruh kecok. Malah suwung. Mangkeri dhewe piye lah. Wes. Jatuhnya ini lah omahku kendal tukokno motor bapak mlaku yang ngene iki apa jatuh Cek apa ana omahku lho ayo ayo Anek pilih jangan saya kok jempol aku lele. Piye iku angger bapak ora ketara montor. Aku saiki kok panas udan panas dikatoki lho. Kok dikatoki? Piye kok malah nyanyi? Wah keliru iki. Panas tenan iki piye iki, Mang? Dot perkutut. Gimana perkutut ora negel-negel malah manukku sing. Loh, iya cah lali, Mang. Mang jam piro? Aku kok urung mulai lho malah jam 1 lho biasane jam 12 wis tekan kene. Mbok ik manondi maton kok ora mulai-mulai. Ya. Aduh, anakku iki mang mulai ora ya. Tilikane tantenane nang kene. Pak. Lho anakku mageno iki, Mang. Anakku mageno iki, Mang. Mageno lele, iki sing apik kok. Aku tak sekolah anakku iki, Mang. Anakku iki mageno. Aku mau sekolah. Mageno iki, Mang. Aku mau didupak uang. Wis, Mang. Aku dulu kok motor kabeh kok mlaku. Ojo ngono lele, sekolah lele. Mau. Mak iki piye lele? Mau. Yang jalan apa? Jalan rapi, kowe. Jalan mantan ninja. Jalan mantan ninja. Yo sesuk tak luruk mantan ninja yo le aja nangis yo le. Lek salin buma mangan. Anakku iki mah sekolah apa ora yo? Namene kok urung tangi iki mah jam piro? Loh, 6:30 kok urung lek tangi. Mlakune adoh. Tangi le. Pak. Tangi. Iya. Atuh kok ninja iki lho wis. Ninja, ndang sekolah. Wah, aku tuh ninja pae. Wah, iso nggo cekno hewekku. Pak. Tangi le. Ya, piye, Pak? Wes tak tekono kok. Wes tekono mantar. Ninja, njaluk mare ninja. Nanti. Lek ku njaba. Alhamdulillah, anakku gelem tangi sekolah. Ya wis go sekolah le. Loh. Ya, ninja endi? Aku tekono bapak kok. Pak. Weh, piye le? Ninja endi ya rambut tekono? Wes tak tekono kok le. Lah iku. Iki jengki, Pak.
Ora iki yo iki ninja 6 iki nggo Jengki, bento ki ku Pak Bento. Lah iki apa iki? Yo, iki mang tuku ki langsung tunai kok, Le.